Allahumma in kunta ta'lamu anna hadzal amra khairul li. Duh Allah, menawi panjenengan menika pirsa bilih perkawis menika sae dhateng kula. Ya Allah, jika Engkau mengetahui perkara yang baik untukku ini, fi dini wa ma'asyi wa akibati amri ajili wa ajili faqatirhu li. Wonten ing agama pangupa jiwa lan pungkasane perkawis kula sakmenika lan benjing mugi nguwasakaken dhateng kula. Jika perkara ini baik untuk agama, ekonomi, dan akhirnya nanti baik untukku, untuk hari ini dan besok, maka semoga Engkau menguasakan padaku. Maksudnya semoga Engkau takdirkan padaku.